Ya, Tri. Salah. Angel yo. Weh, golek bojo kok yo angel ket biyen iki. Yo gawe tak padangi. Dolan yo ora tau. Ya arep yo angel dolan. Ya Allah. Yo bojo ya Allah. Weh, wis iki. Ora entuk-entuk iki ya Allah. Nyaput arek kajane iki, Peh. Sebengak-bengok ning kene lho. Peh, tak jarak lah arep lah. Kapok. Ya, Tri. Iki nyapu to jane bengak-bengok iki ya. Lah yo golek bojo lho biyen ora entuk-entuk piye. Gawe yo wis pateng. Dolan yo ora tau. Tapi kok gak entuk piye kamu bapak pun golek bojo malah. Alah ya sing sabar ya. Wis saiki ngarep neh ya. Arep ngol golek ana ning ndi wak iki. Ayo. Yo, biar temu. Oh, iki